Pak D. Oke. Aman ya Pak D. Ayo. Buat keluarga besar, ayo joget bareng. Pasukan Batik. Aku wis kondo
lali sliramu semono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis mestine lali aku mas mumpung saiki ketemu Dangdut sik siji ya. Udah. Iya. Siapa tadi yang minta? Sayangku, sini sayang. Sini nak.
Cepet entek iki ngene iki trik ngene iki. Malaria